persiapan. Gedung Capitol Hill wis dihias bendera Amerika. Nah, dulur, kepremenan nggon kampung Amerika ya apa kabar sampean? Muga-muga seger waras lan lancar segini. Nah, wis foto-foto persiapan arep merayakan pelantikan presiden terpilih Donald Trump, dulur. Nah, iki alat-alat si tokne kabeh pager-pager, mergo emang diperkirakan ono sak yutaan utawa paling tidak ratusan ewu wong tumpek-tumpek nang nggon demol kono menyaksikan pelantikan presiden. Nah, tapi iki kayak biasa nih, nah Amerika setiap peristiwa iki dimanfaatno barek komunitas bisnis dukung laris nih dagangane. Nah, nek kene hotel-hotel sampean misalkan pas rene pas melok pelantikan, ojo berharap untuk hotel sing murah. Bahkan hotel sing paling larang nang Washington DC ku dipatok regane sampai sewengine ku 180 juta dulur. Nah, saya ini ku yo sing ora duwe duit, sing wong biasa, iso tuku barang-barang souvenir sing ngedol simbol-simbol sing ana hubungane karo Donald Trump. Dadi emang rame lah. Tapi sajane warga Washington DC dhewe dulur, ki sebagian ana sing malah lungo pas perantikan mereka sebagian besar mereka itu nggak dukung Donald Trump. Jadi rata-rata sing teko engko naik ini ki emang pendukung Donald Trump teko negara bagian lian nih. Nah, ya ceritane soal bisnis memanfaatkan masa pelantikan presiden Amerika ditontok ya dulur. Hotel lan toko oleh-oleh siap-siap nyambut pendukung Donald Trump sing arep teko nang Washington DC. Masih isih ono beberapa kamar hotel sing kosong. Hotel paling larang nang Washington DC, Four Seasons, kamare wis penuh. Padahal regane diundakno pas pelantikan. Kamar Presidential Suite siki sewane 16.000 sak wengine utawa sekitar 180 juta. Minimal nginep nang kene patang wengi, berarti sewane dadi $24,000. Kira-kira 700 juta rupiah. You have to have a certain standard of living to be able to afford during inauguration a four-night minimum with, you know, a starting rate of $2,000. We have people from, you know, political parties, we have people from the business, you know, side of things here, and we also have, you know, people from banks, people from all over, really every single trade. Are you prepared to take the oath, Senator? Beda karo pas pelantikan Presiden Barack Obama, bintang-bintang Hollywood terkenal ora bakal teko nang pelantikan Donald Trump. Mayoritas tamu sing teko nang pelantikan asale teko negara-negara bagian sing dukung Donald Trump. Tapi yo ono tamu teko luar negeri. We've got hand warmers available for them, right? Hats and things like that. Just things to make it more convenient for them. Hotel iki nyediakno oleh-oleh nang kamar sing paling wah, kotak berhias emas 24 karat sing ono simbole kepresidenan Amerika. Sawetara tamu hotel entuk oleh-oleh sing larang, sing liyane tuku oleh-oleh sing luwih murah. Manajer toko oleh-oleh Washington Welcome Center iki ngarep barang-barang sing ana hubungane karo Donald Trump laris saksuwene masa-masa pelantikan. Barang sing paling laris topi baseball sing dienggo Donald Trump pas kampanye. The Make America Great Again hat. Basically the baseball caps are selling. I mean, we can't keep them on the shelves. Sejumlah mahasiswa pendukung Donald Trump teko Georgia iki tuku topi iku. I think he's got some good qualities and I know he has his bad qualities too, and there's a lot of differences that people don't agree with. I think he'll bring a lot to the country in his economic status and, you know, the way he's a businessman, I think he can do a lot for the economy. Dekne ora sungkan-sungkan ngomong politik. Sabari pemilu memang pendukung Partai Republik lan Demokrat podo ngetokne unek-uneke. The Republicans, they will come in and they speak on money issues, whereas though the Democrats come in, they'll seek out the problems and we'll talk about, you know, what's on the news, they're trying to cut Obamacare. Mayoritas warga Washington DC iku pendukung Partai Demokrat lan ora seneng Donald Trump bakal manggon nang Gedung Putih. Tapi pendukung Donald Trump sing nekani pelantikan tetap semangat dukung pelantikan jagone sing menang. Semono dhisik laporan tim VOA.